Panjenipun Wong Bagus Deni Indra Kurniawan. Sambut kebarang rawuh kekang di Bopo Sudarman Pakombyon Temanten Kakung Sanggeng Muri Lemben Magetan. Tumuju Priwispo Pargian Warga Bopo Kusnan Warga Temanten Putri Wondering Karanglu Ngajinan Jutis Perogo Ngaturakan Belujeng Rawuh. Kepare mangke dalem nderekaken lampahing upacara prasto wadat panggih temanten. Mangke gerah pantes grenggane rawing serat aja temanten kakung Wong Bagus Deni Indra Kurniawan. Wiwah pangombyong temanten saking Lemben Magetan. Mangke kadang kula nem udan nada ungeling selawat Nabi kula dherekaken paripurnaning selawat Nabi. Ungeling kodok ngorek laras koyo miwah ketawang rujit JK Audio. Mangke lujeng makaryo. Kadang kula dianeras temanten kula nderek tut ing wuri lambang upacara prasto adat panggih temanten badhe kawiwitan. Para tamu nyuwun tambing pangestu. Nuwun. Yeah.